Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goplong. Halo pemirsa, ini rusuh apa ngersi ada bumbu pemirsa apa nih coba ya? Aku untuk kabar Mbak Ismail masuk nang rumah sakit pemirsa. Ketok nang IGD. Aku ngerti tak takoki jare iki pas aku ngonten lho ya, soalnya kemarin masuk nang rumah sakit iki urung ngerti diagnosa dokternya, mungkin kan dokternya urung meriksa karena kan rodok-rodok mulai menjelang petang ketok sore ini. Lah aku takok Tante Dening. Yo aku yo rodok sedih pemirsa yo. Soalnya tahun kemarin apa tahun diapan yo Mbak Isma kayo mlebu rumah sakit kena gejala DB pemirsa. Terakhir lagi ujiannya ya pemirsa. Hati-hatilah terakhir lagi ujiannya. Pirane tonggoku kene iki ya kan. Wis mari. Wis anggere cepet ditangani ya. Muga-muga beda mari. Aku tahun wingi nilik ini nang omah, soalnya kan aku udah cah cilik pemirsa. Anakku ki yo kandile karo aku. Nek nang IGD memang anak-anak tidak dianjurkan untuk ikut. Kebanyakan sih ngono. Aku nilik yo nek pas mulai ngono kuwi pemirsa, kok mbak ini barang kuwi. Dan IGD memang biasanya iki gak oleh nek nang poliklinik kan enggak, memang karena nek poliklinik kan kanggo periksa-periksa, nek IGD kan khusus kanggo opnam pasien-pasien sing rawat inap pemirsa. Ya aku yo rodok sedih tak kok kabari Mbak mari Mbak yo. Aku kan apa jenenge? Yo kabare wis diinfus kok ya. Cuma untuk diagnosane kan butuh lab. Aku ki yo ora mudeng tak kira ki awane apa isuke. Aku ki gak ngerti. Delalah kuwi yo rodok-rodok sore ngono pemirsa. Yo niliki yo nek mulai aku paling bocah cilik. Aku malah nek tak titipno mae aku malah sungkan. Aku nek karo meroto sungkan pemirsa. Mas yo mae iki wonge genah. Mae iki kaya aku wis kaya anak dhewe ora mantu lah karo lawan barang yo. Iki pemirsa tak sok dhisik yo brambang kok tak dilai sing elek-elek. Sing garing-garing. Ya aku untuk kabar kuwi semoga ndang apa ibaratnya ditangani bendang mari lah. Sama pemirsa. Untungnya kok Ferry ya wis Ferry wis mandiri kecil ya pemirsa Ferry. Soalnya biyen ibu ya pernah kerja. Ya sungkem koyo ndang mari. Aku ki mbek mantuk keadaane nek mulai koyo ndang tilik-tilik aku ya. Jadi alhamdulillah rumah sakit umum yo gak ado. Nek karo Kapuan yo rada ado pemirsa yo adohe gak terus puluhan kilo gak. Paling 5 kilo nang rumah sakit umum nek kok iku nek Kemerah malah cedak meneh. Aku gak ngerti nek ditakok diagnosane urung ngerti, soalnya kan mungkin urung dianu, kan urung cek, urung lab darah barang, gak ngerti. Soalnya lagi masuk ditangani infus dhisik ben gak down cairan tubuhnya pemirsa. Wis pun koyo ndang mari Mbak Isma. Usum pemirsa. Masalah winane awake panas kok nek sampai lebih 3 hari urung aku ndarono ndang ape tak lepno ndelala kok mari. Gak seminggu ding aku kok keliru ngomong. Gak seminggu kok. Loro terus medhot mari terus loro neng lho pemirsa gak maksudnya gak masalah iki yo. Asline wingi apa jenenge
Kipas aku ngoten iki pas Mbak Isma lagi dimasukno nang IGD misalnya IGD tak delok kok anu tak takok ini ngono informasine di infus. Mbok nek wis ngalih, nek ketek wis ngalih paling. Ngalih nang wong apa aku lali. Aku tak takoki. Iki pemirsa. Gambar tak potong sing garing-garing. Nah, nek ngene kan gak gampang. Betasi pemirsa. Lagi ambek cerita-cerita Mbak Isma. Muga dipesen Mbak Isma pemirsa. Paling segantian jogo yo baru Mas Riko. Paling yo ambek ditilik dulu liyane. Aku nek dhewean amat iso ae pemirsa. Cuma lho anakku pemirsa. Oh, Mbak Isma mus memaklumi. Mari omah dhewean. Jadi yo ngereweng anak dhewean. Ora juga kuwi mang tak ceritani anak kecil enggak boleh masuk. Kita asane soan. Kita nek nang kene wis di fogging pemirsa. Jenenge bocah yo wong nek wis dolanan dhewe no kadang dolan mek kanca-kancane niku yo tekan marik-marik nusuk-nusuk jenenge bocah nek sing tanggoku iki pemirsa. Ayo wis mari bungsu aja orangnya. Dene wong iki hati-hati sek isek ae nek jenenge wong pemirsa yo. Iya, Mang. Tak totone pemirsa iki. Tidak jeblok. Iki napa niki kok dadi nek masak iki kok rapi. Iki waya tepune. Uklek iki. Aku iki nek kadung ngemeno yo ngemeno nek kadung awang-awangan jenenge wong iki yo ora selamane taat karo aturan. Buat pemirsa, jaga kesehatan yo. Nek urung duwe becak ndang ngurus waktu-waktu. Dadakan iki gak kabeh wong duwe duit yo. Nek urung ngurus yo ndang ngurus. Jagani. Aku lah kadung ora kae kan loro kae. Terus aku sek loro ringan yo awakku anget kae jaman kae sum-sume kae terus nang puskesmas. Karena vaskesku yo puskesmas kene. Jenenge wong ki sak nyeleng-nyelengine pemirsa kan gak ngerti. Yo aku ngeling no ngandani pemirsa HP aku ora tau ngandani. Nek kono karek tampane pemirsa seneng gak seneng kuwi hak pribadi. Pemikiran wong yo kadang sing ati-ati ngene kadang isih ana seratane. Jenenge lambene wong akeh piye lho pemirsa? Jenenge lambene wong akeh yo. Nah dunia YouTube ora tatak mentale yo kudu tatak belajar mentatakan mental. Anakku dolanan pemirsa. Ya aku pas nonton iki yo mungkin aja tak tayang mungkin 2 hari lagi ataupun 1 hari lagi. Jadi misalnya gak sinkron karo konten liyane dulur liyane yo mohon maaf. Terus pernah tak ceritane ora cerita siji loro berkali-kali. Jadi misalnya tak ceritane tak jelasno. Kadang-kadang ono sing takon. Kadang kontene mae Mas Harto wis balik nek kontenku urung. Ya wajar yo. Aku ki wis pikir aku Mbak Isma ndang balik dan tak tilik aku bisa. Ya tahun diinget apa tahun di apa Mbak Isma kaya pas nang rumah sakit yo. Sana. Awake. Aku yo tak hati-hati aku mah dhewean pemirsa ado kok maksudnya ada wong tua, ada maratuwa. Aja sampai aku ngrepotno sing tuwa. Wis kita wis bar toton masuk. Pemirsa.
Pemirsa, kita salin nang dapur dulu pemirsa. Sebentar pemirsa, aku kini rubuh lho. Ya pemirsa, iki pemirsa tak kabari kini. Nek Mbak Isma di rumah sakit aku mohon doane ya. Mohon doane. Ya sedih tapi kan aku apa ya rodok sedih ku ya pas dengi ku lho. Sakno aku. Ya sebenarnya lagi ujian nih pemirsa. Kita tidak bisa mengatur ya. Nasib awake dhewe cuma sing bisa nglakoni ya pemirsa ya. Undang mari Mbak Isma. Kayak kabar pemirsa. Tapi pemirsa paling serah kok kontene tak dene aku tanku paling mburi dhewe. Muga-muga Mbak Nindang mari. Muga-muga Mbak Isma undang mari. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, keluarga Miskopun. Tetap semangat untuk hari ini. Ojo lali bersyukur bila kufur. Doa balik kembali baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.